Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sifatin nari wa ahliha. Babu sifatin nari utawi iki iku bab nerangake sifate neraka wa ahliha lan ahline neraka. Qala sendika sapa al-faqih Abdul Laith As-Samarqandi rahimahullah rahimahukum melasihu ing al-faqih Abdul Laith sapa Allah Gusti Allah. Hatta fana nyeritakake na ing ingsun sapa al-faqihu Abu Ja'far hatta sana nyeritakake ing ingsun sapa Muhammad bin Ukail al-Kindi. Hatta sana nyeritakake na ing ingsun sapa al-Abbas ad-Duri hatta sana nyeritakake ing ingsun sapa Yahya bin Abi Bakr Qala wasbika sapa Yahya bin Abi Bakar anba'ana nyeritakake na ing ingsun sapa Syarik an Asim saking Asim an Abi Shalih saking Abi Shalih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala wasbika sapa sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala sandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tusane Allah kane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi ukida mesti rupake alana ing atase bumi al-fasanatin ing dalem 1000 tahun hatta marbat sehingga dadi abang apa nar thumma ukida maqanuni den rupake alaiha al-fasanatin ing dalem 1000 tahun ukhra kalune hatta biar sehingga dadi putih apa benar tuba ukida wa qanuni den rupake apa alaihanna al-fasanatin ing dalem 1000 tahun hatta sadat sehingga dadi ireng apa benar faya mongko utawinar iku saudau ireng kalai koyo wengi al-muzlimi kang peteng. Terus bab niki nerangake sifate neraka kalih sinten mawon penduduk neraka. Terus ngendikane Kanjeng Nabi wis disumet wis diurupno gene neraka 1000 tahun. 1000 tahun disumet niku dadi abang. Terus disumet malih abang niku disumet 1000 tahun malih. Akhire dadi niku putih. Terus disumet malah 1000 tahun sehingga dadi ireng. Terus peteng dedet saking ireng. Wa riwayatake an Yazid bin Mirqad saking Yazid bin Mirqad annahu saduhuni Yazid bin Mirqad kana ono sapa Yazid bin Mirqad iku la tanqati ora kebot-kebot sapa Yazid bin Mirqad tumu ainaihi apa Allah mripat lorone Yazid bin Mirqad wala yazalulan ora kincir sapa Yazid bin Mirqad bagian iku bagian manis fasuila mengkoten takoni sapa Yazid bin Mirqad andalika saking mengkono-mengkono kedadian ing nangis faqala mongko jawab utawa ndika sapa Yazid bin Mirqad ngendikane law annallaha lam tetep apa satune Gusti Allah taala mahul sapa Allah au ada ngancam sapa Allah ni ingsun bi anni kelawan setuhune ingsun law adnabtu iku lakon dosa sapa ingsun dan kelawan dosa siji mahabba samangka yatinahan
ya bisa yen to nahan sapa Allah menjara sapa Allah ni ingsun fi narin ing dalem geni qad utita kang temen-temen den urupake apa geni to neraka alaiha apa alaiha geni salasa ta'ala fi sanatin ing dalem 3.000 tahun. Terus wonten riwayat iko Yazid bin Mirfaq niku nangis terus mireng dawuhe ngendikane Kanjeng Nabi neraka iku dimotenaken 1000 tahun disumet dadi abang, 1000 tahun disumet dadi putih, 1000 tahun disumet dadi ireng, terus 3000 tahun disumet niku mireng ngendikane Kanjeng Nabi kados ngoten niku. Yazid bin Mirfaq nangis terus ditangkap dengan kok nangis saya kulapo dengan nangga saiki Gusti Allah wis ngancam aku nglakoni dosa pisan ae siji ae aku dilebokno nang jero padosan kamar hampun ku makna artine asline iki kamar mandi tapi tempere dikira botol edan dilebokno nopo diancam kaya ngono donya ae panas kaya ngono lha iki mesti lho aku kok dikongkon iso ora nangis kepiye padahal Gusti Allah wis ngancam kaya ngono geni neraka wis diuripno 3.000 tahun kaya ngono niku Yazid bin Mirfaq terus keimanane kuwate kados mireng ngendikane Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi niku nggih ajene tugase niku nggih nadhiron nggih basyiron. Nadhiron iku meden-medeni tapi mboten ngapusi nyoto. Nyoto. Ngendikane Kanjeng Nabi niku nyoto mboten ngapusi. Kecuali wonten Kanjeng Nabi nggih niku basyiron mate wonten bab piyambak nerangkaken masalah swarga sing nyeneng. Qala wasadiqa sapa al-faqih rahimahullah ta'ala rahimahukum kumulasihu al-faqih sing dimaksud niku Abdullah As-Samarqandi ingkang nganggit ngarang kitab Tambaul Film niku rahimahukum kumulasihu al-faqih sapa Allah Gusti Allah ta'ala mahuluhur sapa Allah hadatsana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin Ja'far wala usmanikum sapa Muhammad bin Ja'far ngendikane anba'ana ritani sapa Muhammad bin Ja'far naik ingsun sapa Ibrahim bin Yusuf wala usmanikum sapa Ibrahim bin Yusuf anba'a usmanitani sapa Ibrahim bin Yusuf naik ingsun sapa Abu Muawiyah anil A'mash saking A'mash Mujahidin saking Mujahid radhiyallahu ta'ala anhum radhiyallahu ridani sapa Gusti Allah ta'ala mulun sapa Allah anhum saking mustada qala sadiqa sapa Mujahid inna li jahannam sadune iku tetep kedue neraka jahanam jibaban ana pira-pira sumur fiha iku tetep ing dalem jibaban semua jibaban hayatun utawi pira-pira kula ta'amsali anakil bufti kaya upamane gulune unta kang gedhe wa aqaribu lan pira-pira kala cengkeh ka'amsalil biholi kaya sepadane bihol aduhmi kan ireng fayahrobu mongko mlebu sapa ahlun nari penduduk neraka ahli neraka ila tilkal hayati marang arahe mengkono-mengkono ula fayafurna mongko nuli nyokot apa hayat kula bi syifahihinna
dene hayat kayak syikna mongko beset apa syifahim ma baina sya'ri ma ing dalem bareng baina sya'ri antarane rambut ila dhufri tumeka kuku fama yunji mongko ora bisa nyelametake sapa ahli nar minha saking hayat illal harubu ani padha mlayu sapa ahli nar ilan nari marang neraka ngoten. Terus ngendikane niki terus iki boten hadis tapi asar niku ngendikane para sahabat tapi nggih saking Kanjeng Nabi namine mawon sampeyan. Terus wonten hadis wonten asar itu ngendikane para sahabat niku nggih saking Kanjeng Nabi ngendikane ngeten teng neraka jahanam niku wonten sumur. Terus keterangan kok yang kitab Nasaihul Ibad niku ngeten wonten sumur. Lah sumur niku kados buah-buah. Teng sumur niku wonten pulau kuatah. Pulau niku mumpamane gulune unta sing gedhe. Terus pulone gedhe. Pulone gedhe. Cara teng donya iki pulau sing paling gedhe niku napa? Sing paling gedhe niku anaconda. Niku anak sing gedhe. Cara teng niku teng luar Jawa namanya black mamba. Niku kadung napa jenenge ngetokno upas, nyembur upase. Niku teng donya. Niku saged mateni kewan-kewan, sapi-sapi saged mati. Kenging semburan ulo niku teng donya. Dereng niki teng neraka niki wonten ulo sing gedene kados bumbune unta sing gedhe. Terus wonten wala jengking nggih wonten niku gedene kaya bihol, gampangane nggih kaya jaran sing cilik ngoten. Niku wala jengking. Lah niku penduduk neraka niku nalika mlebet teng gua niku dicopot kalih ulo. Terus kalih niku ngambil ulo semua kok niku sampai disisat suwat mulai rambut sampai kuku. Terus mulai apa suwat kalau dicoba cantik ngoten niku mungkin. Akhirnya dia niku balik penduduk neraka. Balik ke neraka. Mulane neraka niku kados ruangan. Penduduk neraka niku teng ngandhape niku geni. Bulan. Nah kan niku penduduk neraka mboten saged mati. Urip ngrasakno siksa. Akhirnya yo krekel. Karepe yo metu. Malah ketemu niku sumur kaya gua rong niku. Lah isine teng mriku sumur niku isine kala jengking. Akhirnya cukup balik nang mlebu teng neraka. Niku penduduk neraka. Terus balik nang neraka nisor kepanasan munggah mereka mlebu sumur malah ketemu lo. Balik nang jero mlebu karepe metu ketemu kala jengking. Niku penduduk neraka niku. Niki asar niku wonten pengendikane sahabat saking Kanjeng Nabi. Sahabat waruya diceritakake Abdullah bin Jubair saking Abdullah bin Jubair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking utusan Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu seduhune Rasulullah iku kala sedika sapa Rasulullah ngendikane Kanjeng Nabi ngeten inna finnari tetep seduhune ing dalem neraka hayatan ana pira-pira ulo mithla aknaqil ibili kang umpamani gulune unta tal saku kang nyokot apa hayat ahadahum ing salah sijine penduduk neraka ashabuna
lasatan kelawan sak copotan yajidu mongko nemu sapa ahadan hurmataha ing panase lasatan sak copotan arba'ina ing dalem 40 apane hirrifan musime to gampangane taune wa inna finnari lan tetep ing dalem neraka la aqariba ana pira-pira kala cikin ka amfari bihul kaya umpamane bihul talasafu kang nentut apa akor ahadahum ing salah sijine ashabuna penduduk neraka lasatan kelawan sa entupan ya jitu nemu sapa ahlina hummataha ing panase lasatan sak copotan arba'ina ing dalem mangsa 40 apane hirrifan musime to tauni nah iki wonten ngendikan Kanjeng Nabi niku wau asar para sahabat ngendikane para sahabat lan iki ngendikane Kanjeng Nabi teng neraka niku wonten ula kata sing umpamane gurune untung lah ula niku menawi nyokot penduduk ahli neraka lasatan dicokot pisan niku nemu gampangane krasa lorone kuman niku panas gampangane efeke dicokot ulo niku panas niku 40 tahun larane ngrasakno entupane ulo pisan niku lho dientuk pisan wonten donya kadang itu disembur ulo nyuwun sewu ing donya itu kadang-kadang nyuwun sewu dientuk ulo sing ganas dicopot ulo terus niku upase diblebet niku langsung mati teng donya lah teng neraka mboten enten tiyang mati mboten enten mulane yen niku sing dirasaken nggih loro dirasaken loro sampai 40 tahun semanten ugi teng neraka niku wonten niku kala jengking sing gedene kaya bigol atau sejaran sing cilik himar niku nggih wonten kala jengking niku ngantuk sing paling mburi buntute niku kadung nubles ngantuk semanten ugi saantupan niku nggih langsung panas penduduk neraka terus panas 40 tahun rasane panase niku efeknya racune kala jengking waruya dan ceritake anil Ahmad saking Ahmad an Yazid bin Wahab saking Yazid bin Wahab an Ibnu Mas'ud saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu annahu satuni Ibnu Mas'ud kula sendika sapa Ibnu Mas'ud inna narakum dikane Ibnu Mas'ud sahabat Ibnu Mas'ud inna narakum setuhune geni sira kabeh iki iku juz'un sak juz min sabaina kang tetep setengah saking 70 apane juz'an juz'in mintil kang nali saking mengkono-mengkono geni neraka iki wonten asar malih terus ngendikane sahabat Ibnu Mas'ud geni kula panjenengan sedaya ing alam donya niki sak juz gampangane seperti 70 juz geni neraka terus geni panase geni donya mboten enten napa-napa dibanding neraka panase geni neraka 70 kali lipat seperti 70 padahal geni donya niki wong sewu sing didamel lasaken kompor itu paling cara derajat panase itu paling di sekitar digodhog banyu sampai umur
ya 100 derajat. Ngoten. Niki teng donya. Dereng niku sing tinggi niku tinggi bakar niku besi baja. Besi sing dilelehno kan diobong. Niku cara derajatnya di sekitar 1000 derajat. Niku teng donya 1000 derajat. Sekira besi baja iso lelehno. Nek matahari panas luwih panas malih. Cara teng pelajaran niku wonten peneliti niku matahari panas matahari 6000 derajat. 6000 derajat Celcius. Nah niku katon nopeno. Niku teng donya. Dereng teng neraka ping 70. Padahal niku cara niku gunung meledos niku wonten lavane sing meler. Niku daginge menungso. Apa wonten wong kok kecemplung niku langsung mati ilang sak balung-balunge ilang. Mergo saking panas. Niku teng donya. Lah bakale teng neraka luwih saking niku. Berhubung boten enten sing mati. Wados teng donya langsung mati. Teng neraka boten saged mati boten saged. Walaula lan lamun ora tetep apa annaha satuhune narakum geni sira kabeh duriban kaya tidin celupake apa lan fil bahri ing dalem segara marrataini ing dalem ambal kaping pindho laman tafaktu mongko yekti ora bisa ngalap manfaat sira kabeh minha saking narakum bisyai'in kelawan suci-suci. Ketikane sahabat Ibnu Mas'ud saumpamine geni neraka asale geni donya niku boten dicelupno dados geni neraka niku dicelupno teng segara ping kalih dilebokno teng segara sekira iso digunakno teng donya dicelupno teng segara ping kalih. Ketikane sahabat Ibnu Mas'ud terus iki akal niki geni sing saking neraka boten saged dimanfaatno damel napa-napa boten saged. Ora dicelup ing segara ping kalih supados saged digunakno. Contohnya nggih kados niku matahari iso madani. Terus sing luwih cilik neh niku kados nggodhog banyu kompor niku 100 derajat. Saged digunakno. Lah saumpamine tesih asli. Wah, geni neraka boten saged. Ya malah wadahi leleh. Boten namung wadahi banyune yo entek. Niki ngendikane sahabat Ibnu Mas'ud. Sampun waqala lan mus ngendika sapa Mujahid inna narakum setuhune geni sira kabeh hadi iki iku tata'awadu jaluk pangreksa minnari jahannam saking genine neraka jahanam. Ngendikane Imam Mujahid geni mawon geni teng alam donya niki sewu geni teng alam donya niki nggih makhluke Gusti Allah. Geni mawon niku nyuwun pangreksane Gusti Allah saking neraka jahanam. Geni padahal geni neraka jahanam bakale neraka niku nggih saking geni. Mulane niku wonten nyuwun sewu niku wonten sing bantah dilebetaken teng akal ngeten. Setan niku diteko geni. Lah geni ketemu geni ya ora krasa panas. Kok iso setan niku bakale dilebokno nang jero neraka tok dhek kesiksa sok panas iku piye? Terus wonten padha kok iso geni dilebokno geni kok iso lara iku piye kok padha genine. Nah niki siksane Gusti Allah mboten mboten maksude dilebetaken akal. Mulane ngeten. Wonten menika ulama sing jawab ngeten. Wis ngene ae saiki. Tanganem niku teko apa? Tanganem niku teko kulit apa teko geni saking kulit. Pipinem teko kulit macak tuwa kok sing bater.
tapuk sing banter. Pipine tapuk sing banter. Iku padha-padha kulit. Kulit nek ketemu no ditapukno banter. Loro iku kulit iku. Nek ditapukno banter. Padahal padha-padha kulit. Semono uga geni yo. Padha-padha geni setan teko geni, neraka teko geni. Ngoten. Nek wis kadung sing sak kalian bisa yo loro. Makanya ketika ini Imam Mujahid geni dunya mawon niki lho nyuwun pangreksane Gusti Allah selamat teko neraka jahanam, genine neraka jahanam. Nani geni angin banyu niku makhluk Gusti Allah. Niku ora apa-apa, ora apa-apa kok apa. Ngoten niku lho. Nek alas-alas untuk cara ilmu niku ilmu alam. Niku gawe kena angin, gesekan iku suwe-suwe menghasilkan panas iso kobong akhirnya dadi kobongan no alas. Ngoten. Cara ilmu alam ngoten. Lah, padahal Gusti Allah niku bisa mutus jadi makhluk Gusti Allah termasuk di antara geni itu di makhluk Gusti Allah. Banyu barang ono tsunami. Tsunami itu kok iso sampai mateni wong sedih ae. Ono setengah jam. Napa banyu sing dhuwure 1 meter. 1 meter. Pirang-pirang wong kok mati. Niku sing termasuk makhluk Gusti Allah itu banyu. Terus ngomong do nyelidiki oh iki ngene iki lempengan bumi ini ambles mulane laut terus muncrat wonten sing paling nafsiri ngeten omongane ilmu pengetahuan iku dibuang ternyata mriko tsunami iku dibuang teko laut dibuang iki ora ana sing bener wong-wong ora sing bener dianggep iku kejadian bencana alam padahal itu dibuang teko ngisor laut kepengin mateni penduduk Indonesia uji coba ngoten iku sing iso mateni 150.000 wong acak mesti gede Jawa di telep kabeh modele wonten sing ngoten niku sampun waksa dados geni dunya niku nyuwun pangreksane Gusti Allah saking geni neraka jahanam saking geni neraka jahanam Waqala lamus ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna ahwana ahlin nari setune luweh ringan-ringane utawa enteng-entenge ahli neraka. Apane adaban siksane lirajulin iku kedue wong lanang fi cilaihi kang tetep ing dalem sikil lorone rajul apa naklani utawi sandal loro minaren saking geni ya gela kang umum mingguma saking naklani apa dimahu teke ahad ka'annahu kaya setune dumu uteke iku mirjalun kendil musani'u utawi pira-pira pengkrumune rajul iku jamrun wa adrasu lan untune atau untu bame rajul iku jamrun mawa asfaru utawi lambene rajul lahapun nirani yakti bulat-bulat bulat-bulatnya geni Watakhruju lan metu apa ahsya'u batnihi pira-pira
yakti nyono sapa rajul anahu setuhune rajul iku asyadda ahlin nari luwih banget sing ahli neraka apane adaban siksane wa innahu lan setuhune rajul iku min ahwani ahlin nari iku setengah saking luwih ringan-ringane penduduk neraka apane adaban siksane wonten ngendikane Kanjeng Nabi siksa sing paling enteng siksa sing paling ringan penduduk neraka niki wong lanang sing nganggo sandal. Lah sandal itu teko geni ngoten. Lah menawi tiyang niku sampun nganggo sandal niku umum uteke umum kaya uteke niku kaya kendil godhog banyu niku sing umum muplak-muplak ngoten. Terus pangkrumune telingane kupinge niku kaya mawa abang. Terus untune niku nggih wonten kaya mawa saking panase untune kaya mawa lambene ngoten bulat-bulat geni. Terus isine weteng niku rontok gampane leleh metu teko dramaan loro niki sing paling ringan penduduk neraka. Terus penduduk neraka sing pikantuk siksa sing ringan paling ringan niku nyono ngeten dinyono piyambake sing pikantuk siksa iku kaya sing paling lara dhewe ngoten sing paling lara dhewe aku neraka paling lara dhewe ngoten lara di padahal niku paling ringan siksa sing paling ringan niku ngoten tapi nono niku sing paling lara sing paling sakit iki ngendikane Kanjeng Nabi ngoten mulane nek sampun mlebet ing neraka niki boten enten tiyang iku mati boten enten anane nggih lara mulane niki dijelasaken didhawuhaken Gusti Allah ing Al-Qur'an niku Gusti Allah niku dawuh innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nar kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadukul adzab innallaha kana azizan hakima. Dawuh Gusti Allah wong akeh wong kafir sing ora percaya ning ayat-ayatku dawuh Gusti Allah iku bakal besok saufa nuslihim nar bakal dilebokno neraka dihukum neraka kullama nadijat juludu semangsane kulit-kulite do kobong gosong ireng do ireng kabeh kulite do ireng kabeh badalna dawuh Gusti Allah bakal tak ganti nek julu dan ghayruha tak ganti kulit sing anyar tujuane apa liyadukul adzab supaya ngrasakno larane siksa niku dawuh Gusti Allah supaya ngrasakno larane siksa. Dados menawi kula panjenengan sedaya sen teng alam donya kenging geni sing panas niku nek cara teng alam donya niku biasane ubar kompor nopo sing tegangan kesetrum tegangan tinggi sampai kobong niku biasane sarapin kadang niku mati boten saged ngrasakno wong sing kobong wong sewu tanane astane sing kobong utawa kesetrum sing tegangan tinggi tangan itu kaya mati sarape mati
boten saged ngrasa. Dicekel ya boten krasa. Ketutul hadis ya boten. Sebab sarape mati. Nah niku nek teng donya. Lah menawi teng neraka. Niku diobong niku gosong opo. Lu matur-matur kali Gusti Allah diganti nek kulite. Supaya napa? Iso ngrasakno lara. Supados saged ngraosaken larane siksa neraka. Niku wonten. Niku dawuh Gusti Allah. Mane ya niki damel nopo ngatos-atos kula lan sedaya mboten ngremehno masalah dosa. Dia nglampahi dosa setunggal niku ancamane dinten. Ancamannya neraka. Niki Gusti Allah mengancam, menjanji sapa nglakoni dosa tak bener. Mboten gampang-gampang ngremehno dosa nek iki dosa cilik mboten. Nek dosa ya tetep dosa. Ancamannya kados ngoten. Ancamannya kados ngoten. Iki koyo kados diweden-weden tapi temenan, tapi mboten ngapusi. Mboten ngapusi. Kadang-kadang niku manusia Gusti Allah niku Maha Ghafur Rahim. Gusti Allah niku Maha ngapura dosa. Gusti Allah gadah niku ngapura dosa tapi diampun ngantos kebujuk utawi gurur niku kebujuk. Alah Gusti Allah Maha Welas. Alah Gusti Allah ngapura. Wis ora apa-apa sithik. Dosa sithik ngoten. Niku namanya gurur kebujuk. Alah besok karep tobaté. Nek ngapura Gusti Allah langsung di ngapura seperti karo ora nglakoni dosa. Malah nyuwun sewu mboten mari ngremehno dosa. Mulane antara khauf kali roja. Kados keterangan ingkang sampun yo wedi yo ngarep-arep rahmate Gusti Allah. Ngarep-arep rahmate Gusti Allah. Gusti Allah itu yo duwe sifat kasih sayang sangat keinginan. Tapi diampun kebujuk. Ampun kebujuk lah. Gusti Allah ngaku ora kok. Lakon iki ya paling nek diampun. Ampun kebujuk niku. Tapi ningali niku siksane Gusti Allah kados ngoten. Supados nopo hati-hati. Nek masalah ngapunten ngapura Gusti Allah niku hati Gusti Allah. Menungso mboten saged. Mboten saged. Kaya malah tiyang nyuwun sewu. Tiyang niku rumaos mboten gadah dosa. Wong kok rumangsa apik ora duwe dosa. Gusti Allah mboten seneng. Gusti Allah mboten seneng. Gusti Allah itu malah seneng. Wong itu sudah ngakoni dosane. Dados nyatet teng Gusti Allah niku ngandhak Gusti kula niki dosa kula kakak Gusti. Mboten niku Gusti Allah seneng. Yen kalian tiyang sing krasa ora duwe dosa, kaya-kaya wis dosane dingapura kabeh. Padahal masalah dingapura niku hati Gusti Allah. Mboten semua. Niki sedangkan damel atus-atus kula panjenengan sedaya mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saestu dipunparingi kekuatan iman, kekuatan Islam sehingga kula panjenengan sedaya selamat wonten ing dunya, selamat wonten ing akhirat. Puji wonten ing dunya, puji wonten ing akhirat. Mulya wonten ing dunya, mulya wonten ing akhirat. Saat kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal 'afata daimata fid din wad dunya wal akhirah wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma habbib ilaina al-iman
الشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء الضر والمنكر في المال والأهل والولد اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نعوذ بك من فتنة القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات رب كرمنا بما رزقتنا وبارك لنا فيما أعطيتنا واخلف علينا كل غائبة كان منك بخير اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت ورفع الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا والحقنا بالصالحين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم فيا رب قبل بالقبول دعانا فيا رب قبل بالقبول دعانا فيا رب قبل بالقبول دعانا جاء ابنك نبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين آمين عدد عبده ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بأسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين wonten kelebatan mohon maaf wonten. Assalamualaikum warahmatullahi